Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini alhamdulillah di sini sudah ada nganu Pak Pris keluarga. Jadi ini apa ujungnya ceritanya ini kita dapat amanah dari hamba Allah. Ini beda-beda ya teman-teman, yang alhamdulillah semoga yang ngasih rezeki ke Dek Kevin rezekinya lancar, berkah. Amin. Selalu. Amin. Semoga selalu diberi panjang umur, kesehatan dan kelimpahan rezeki serta ngalir terus seperti air zam-zam. Begitu juga familiona yang nonton video ini lali mantan TV terus. Okay. Soalnya nak videonya awake dhewe gak mbok tonton ya dhewe gak mungkin iso koyo ngene iki guys, yo gak mungkin awake apa ya dhewe yo entuk apa wi amanah kanggo apa kepercayaan kanggo kekno rezeki ning gone Dek Kevin iki yo gak mungkin. Dadi kabeh iki berkat supporte sampean kabeh. Dadi apa jenenge ada yang nitip ke awak nek sing lewat aku Dek Kevin, sing lewat Mas Ajis nanti ada Bapak Omo, Dinda karo DC. Alhamdulillah masyaallah nanti kita kasihkan, semoga rezekinya semua ngalir selalu ya teman-teman. Semuanya Bapak tanpa terkecuali nggih. Jadi kemong ceritanya Pak Debrin, Debrin pas berbongkar telek titik itu terus tak omongi dia kok gak nganu apa jenisnya kan moron yang ngomong dia enak titipan rezeki kanggu pengen aku mulai ngelukis lagi kita lebok nih amplop apa jenisnya nomin tak lebok nih amplop pokok belak-belakan ya guys aku timbo biaya tapi ya pokok ini terus tak lebok nih amplop nominalnya Rp500.000. Alhamdulillah masyaallah di. Nggih. Okay. Iki critane Kevin entuk rezeki Rp500.000 di komune Mbak Allah. Komune Mbak Allah hawi kanggo kanggo Kevin kan ngerti nek Kevin iki yatim guys ditinggal ninggal bapake. Dadi iki Kevin iki sing ngopeni bae guys. Nggih. Bae sing ngopeni wis bae loro iki semenjak ditinggal meninggal apa wis jenenge bapake. Dadi aku kan juga dikutuk guys, maksudnya juga ada ini belak-belakan apa nutup-nutupi guys, jadi nek piro ya piro lagi ya iki jadi ini makanya tak omong nih nih ngamit panjelingan kumpul bekah barokah ya tenyo kan di perwakilan mungkin Mbak Diki orang tahu guys, jadi aku diajari ya kan udah lagi pesan cal kasarannya nek Mbak Diki ngomong sampe perwakilan di Nopo Pakdi ngomong matur suwun tengene hamba Allah sampun nyukani rezeki Kevin hamba Allah. Terima kasih juga nih pun saking hamba Allah mugi-mugi dapat berkah. Amin. Dan lancar rezekine ingkang nyukani saking hamba Allah. Amin. Terima kasih. Terima kasih nih Pak Depriwi ya cerita guys, urung-urungnya celong-urungnya nganu seret, tapi setelah ngurusi putune katakanlah semenjak intinya mulai ngurusi putune itu rezeki ini anak-anak merdeka ini ngomong jemahan so, ini kan ditinggal bapaknya kan 2 tahun alhamdulillah ngopeni putune nggih rezeki ini ku nggih enten mawon nggih tumbah susu nggih tumbah jajan nggih sangu sekolah nggih. Alhamdulillah. Nggih, 2 tahun. Alhamdulillah nggih mbah nang nggih sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah mulai gasal tahun. Nggih. Pun gasal tahun pun TK kelas niku B. Kelas B. Nggih, TKB. Ya terus mugi-mugi berkah barokah nggih. Nggih, amin. Amin. Kecuali, oke. Kok ganti kita kasihkan gini bayi Dinda karo DC iki soalnya ya Pak Diki mepet nganu guys ape kerja yo, kerja ning ada ngono dadi ini ki mong tak omongin kok sesuk loro ning esuk yo Pak Diki sesuk mendang rene ya alhamdulillah alhamdulillah di alhamdulillah muga-muga yo Pak Di karo mbok ditekei panjang umur. Amin. Amin ya rabbal alamin. Itu ya teman-teman. Oke. Oke. Dadah Bin. Dadah. Karo Bin ngomong. Makasih Bu rezekine. Rezekine. Rezekinya. Makasih rezekinya. Isih iki kok nek semese gak. Dadah. Dadah tangan dua. Dadah. Malah penampil. Oke, lanjut nanti lagi. Oh, tembusan. Apa? Lek gandul. Lek
padi pun gak digawa pisan. Jadi kan neng kono bareng-bareng oke. Baik. Oke guys, alhamdulillah Bu niki top ini pun dibuat dipakai guys. Top ini pun dipakai. Nengi kesusu Mbah Momo guys. Jadi gue nih. Kesusu nih Mbah Momo guys. Kesusu guys. Gue pernah gue capel. Gue kor gage-gage mau kebat liwat guys guys. Umat bang Rasano. Dede. Dede. Oh iya minggu ya. Dia pripun deh. Masak apa? Bagi es batu toke. Kalau dicekeli tangan enggak Mas? Papat yang ceri piye, Dek? Iya, iya, Ibu. Ini lho. Mana gendelane? Cepok netas. Kayak gendelane ta? Loro-loro. Ya lo dhewe sampeyan entuk rezeki kamu ya Mbak Allah dhewe. Dek. Kalau cinta dhewe. Loh. Iki iso omae dise omae kayu misore keramik sudut kursi sudut ya entah nek sing gempuran ta. Eh, gempuran kono ta ning kono. Lah iya gempur karo DMA. Mantan kok ya engko ben DMA ne kok ben disusul Mbah Pomo, Dik. Dik itu kan ono juga lho. Tapi ben. Dik ben. Tak nek iki dalan tuku dhewe. Dalan. Ya. Enggak Allah. Enggak Allah. Enggak. Aman. Oke teman-teman, alhamdulillah yo, iki apa jenenge di duite tak sanane dhisik nang ngono. Alhamdulillah dia harus bayar 100. Ya 50. Siap. Ya Allah, ibu apa bapak? Ya Allah. Matur sangat nggih. Iki dhisik sampun diparingi rezeki saking Gusti Allah. Mugi panjenengan amin. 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 Enggak tahu sama iki bapak apa ibu nggih, pokoke hamba Allah ngene rezekine jenengan lancar ngaten. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nanti maju ben tuntut banter suarane. Wis. Wong angel ora ngom. Cepetan matur suwun. Amin. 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 Semoga pokok rezeki njenengan ngalir selalu supaya air bisa. Amin. Alhamdulillah ya dia. Alhamdulillah lagi. Pas gak di duit itu. Makan tuh gali lagi. Baik kan nyangka, yus gua sering gerak aja sing. Baik yo, nak ngalih lagi. Baik. Alhamdulillah ya ya, terima kasih kerana bawa Allah, Pak Su. Terima kasih. Anak Ibu Juni. Semoga diberi kelancaran. Amin. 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 Murah rezekinya. Amin. Amin ya Rabbal alamin. Berkah barokah nggih Bu. Apa bapak? Hamba Allah lah. Kita rek mbak. Sama isengetan. Nggih isengetan. Kayane Mas Jan. Mas Jan nggih. Iki kopine siap jajan es. Aku mulai jam 11 sik Pak Sus ning. Ning main bil iki masane wis 10.000 Pak Sus nggih. Akeh brambut kan aku mampir brambut.
Akeh brambute malah. Brambut malah brambute. Kan bakul sego goreng 7000 kuwi lho. Okay. Kan tak ambil di kanut jenenge ngejak wong mesok gak dijak mangan apa enak. Kopi yo pun pisan kan. Wah, iki anu to, Mas TikTok kok iki. Yo TikTok iki, TikTok paling mantan kemare ngono. Ora Mas, ora aku ngono. Alah, piye Mas brambut teng kene apa yo abuke lu warang Mas. Warang. Ning kene 10 aku tuku 10000 Mas kuwi bae. Akeh brambute badengku alah hedian rego saiki. Untung aku entuk rego 9000 brambute pondian. Walah wabut tenan, guys. Sak iki apa tenan iki? Walah wabut. Wabut. Isi 35 sak 40 kilo. Jen asli paron taek ngintip-ngintip kae. Iya. Masalah. Kuwi akhirnya terus total kan aslinya kan aku entuk 200 widak. Lah kuwi sudah dijaluk maratone Pak. Tanggung. Sore iki karep wong ngenang-ngenangi dhek iki pikirane nggowo niki 200 swidak loro. Wong yo jujur kok dhek. Iki ketoke sekitaran jek 222 Mas. Ternyata dhek bengi 220 yo diomongne 220. Iki cara menawa wonge katakanlah gak absen ngono iki iso njupuk. Sing ngirim ngomong absen. Kesel. Kuwi aja tak tambahin dhuwit ngono yo kasarane wong wis apa di sing tanggo-tanggo dhisik. Ya kono tanggo iki oke sing urung story lho. Tak tambahi saya kan pas buku jajan tapi tolong ya Mas aku dan pinter ya. Terus nang gak aku sapa lek pri yo tunggu Pak Putri yo tunggu. Ini tak mengesakno tonggoku Mas wong tuwek rasa rasa apa yang bawa guru-guru terang terang itu aku tenan Mas wong tuwek jadi aku tulung setoro nonton kalau atau sawe so Mas aku jadi gue ngawal lagi ngono tuh bertakai ini tambahan duit 20000 wih terus wih pokoknya terus lagi mulai rodok iya Mas kok tak usah wih ngono terus tak tambahin ceket wih terus lagi tenan Mas ini aku mau tambahin ini tenan tenang Mas menunjuk songkok bahasane kan berarti dhek urung tahu ketika ngejoki wong kan urung tahu entuk ngono kuwi tambahan jajan ngono Mas rokok tenang sama Niklas tenang ngono iya Mas aku ngono tapi Senin kudu mbok teni tenang yo Mas yo siap ya Mas Senin kayak cepet to Pak Su langsung kok Pak Su sakal ku yo langsung telepon kandang yo ning ngarepe wong-wong ini anak esok Senin kandang kok wong ini gak pitenan regem ngeterni apa terapi di jadi nomong tepat iya Pak Sukono lah ya omong Pak Sunek barang akan gelombok itu mau cukup tapi saya nyanyi cukup ya kurang Pak Sulem kurang jadi saya kirim ke iya makanya ini gak kesel kan langsung apa itu kok gue jadi aku senen karek sesok gak bingung bos tidak bos sektor terus bos digenteni lek prewi 100 lah sisane aku terorono langsung ini nggih seneng dihadi seneng ndak apa mau seneng ngerti iki bensinnya bukan jaluk ndi sapa burung sing sungsung lagi jam piro sih? Tapi itu bisa deh. Iki jam. Kurang enak. Iki serangnya ngene ho. Siap gerak gitu. Tendangan ini siap. Nembakan. Yes. Pembenteng. Hah? Pembenteng. Gini gini. Kok apa ini? Bensinmu dek. Kok jalan nang ndi yo Mas? Nek iki ora nek sak urunge. Lah wong mobilnya mau dipantrek e. Ora iso teko jero bempere digawe ndek-ndek apik ngono kae lho. Terke kok. Engko dadi sing sitok apa sing loro ngono usung-usung Pak Dewi. Yo kok. Kok bensin jaluk nang apa sing duit pun nanti lah. Mbah. Duit nih pas ya. Aku mau kok jere duit ini. Dan cone mbah pomo terkundiang ki di ki Mas Pak Dewartono. Kuenteng. Tadi?
dagelan tahunan nek kowe. Wes. Wes. Kadene telon iki sing arah rene iki. Aku gak dong mau nyang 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 mari wi ya sesok ya ya padi urupar atau berapa? Urung ya ini sudah ada yang ngisar gedang nah, ini sudah ngisar gedang ngepak yang gandul ngarepan soalnya kono kulino tapi kono ke kabe pak di kono peh kulino resik kan wedi pikirane kono wedi nek walan apa ngono kuwi segini kok sing usah loro apa pirang pak di ono ora ono kok ora ono kok enek gak ngono kok nek sementara bensinmu ijek kan kok tak gawani enek enek bane ora ben apa ya ben tak ali ya enek ya e enak ngomong duwe. Oke. Setelah sing Tegal kawak wis udal Tegal nyar iki wis mulai sayem. Padahal ngadeng padasan ka apa obat sing kurang DMA. Lho lindomin iki ono wis gadukane. Entai. Lindomin sitok ora. Hah? Harus sitok mau dewekne yo ni. Gempure yo loro nek gak telu mau. Ya wis. Iki mbawu ben sarapan sik engko dhewe tuku obat ngono piye. Beras entai. Segone kok jenenge? Segone. Aku sing ngadeng ngadeng. Oh kuwi jenenge usaha. Wis ana. Wis sak ngono. Kena ge sarapan. Beras entai. Angger esuk ngene iki angger sedo budal kuwi lagi piye? Lagi ayem. Lagi ayem ge. Nek lagi ngurusi omah. Ya wis ngono kuwi. Pecicilan kok wisuk ngene iki mong wis golek apa ngono. Lah marai ndek begitu mulai kuwi jam 11 guys. Kuwesel blek sek turu terakhir wong tak akoni tangene rodok kawanan jam 6 lagi tangi guys. Angger jam 6 lagi tangi. Burung enak. Wis mbuh polahe kok kekean ucul kang jatahe kudune tangene iki jam 4:30 jam. Tapi sakno malah arah lagi katut cita. Lah kok pintuku. Iya. Lah ora kurang antara apa. Oke teman-teman, iki apa jenenge videonya cukup sampai di sini dulu ya. Makasih banyak supporter rezekinya buat semuanya tanpa terkecuali. Semoga semuanya rezekinya ngalir selalu seperti air zam-zam. Jadi apa ade cuman bisa ngaturaken matur suwun ya. Ya dhewe yo sono kuwi guys nek kaya rezeki ceramono terbuka panane ayo abi yo be yo soalé kok apa ngono iki apa kepercayaan iki larang regane guys ben tidak ada dusta di antara kita yo kita itu blak-blakan ngono kuwi mau ora kok wani dik apa delik-delikan apa ora wani bahaya tak omong ngono apa enak era spiro sengsorone ra kira-kira wong ki nek mangan hake wong tak omong ngono dadi wis ngono kuwi mau ya. Pokok berkah barokah buat semuanya tanpa terkecuali. Moga-moga dia selalu iso berbuat kebaikan-kebaikan. Moga-moga pahalanya sampai dilipat gandakan selalu. Semuanya yang nonton video kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali tuku maju nih lali mantan. Ring ongkir 0858 5023 9362. Gas. Terus gas pol.